uripe kalem ora bangasan. Tali silaturahmi ne mesti lancar mergane. Dulur seasuhan mensana incorpore sano, amar ma'ruf nahi munkar. Yen sampean iku cahe sawinongo mesti paham. Apa sing dikarepno? Esa winongo ora seneng tawuran. Esa winongo seneng iso duluran. Esa winongo duwe eyang suro. Bapak Suwarno kuwi sing nerusno. Mula aku iki putune eyang suro. Iku organisasi sing seneng rukun, bela diri pencak silat Indonesia pelestari. Seni budaya bangsa